Bayangkara. Ya dok, nih, lu sing metu malah Mbak Dia, nih, sing metu Mbak Dia lah. Oh, nah, oh. Diparingi dalan. Halo babu. Mripate. Talene sik. Hati-hati. Malah dok. Boleh. Tepuk tangan buat Ikan Sawindri. Golek panganan samplokan kok ya. Nah, kano mike put. Awak. Dok. Mendem to, Be? Mendem matamu. Piye rene sayang, alah cintaku lho. Aja bubuk ning kene to. Aduh. Piye to sayangku, kene. Mas. Aku lemes. Aku nyawang kowe ya lemes kan. Mas, tampanono, Mas. Ya kene sayangku. Alah. Denak deblang alah ganteng ayu tewe. Ayu tewe. Nayu tewe. Op. Anu lek gadah pring iki kloso nggone gegere. Ndang matur. Kowe dedek kok. Ndang matur. Ndang matur. Salam. Ya. Nyapa jane. Lah kowe ben gagah ya. Gagah iki wesan. Sehat ya, Nak. Alhamdulillah. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng sonten sedayanipun, khususipun tuan rumah. Sopo Mas? Mbah. Lah kowe sapa? Mbah, Pak Yenuri. Pak Zainuri kalian sakeluargane. Iya. Moga-moga tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Pinaringan panjang yuswanipun. Pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Lan ugi kagem kedua temanten. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng sampai akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Wis Ngono tok kancane drum gobyos. Nyapa? Ya nyanyi apa anu kae mau sampean diantu-antu rawuhe karo Pak Yen. Oh nggih, sepuntene sing kathah nek wau kan seharusnya kan dari pagi. Dari pagi memakai gelungan. Tapi tadi pagi itu delalah toh Mas. Basa apa to kuwi? Delalah sing digas sanes gelungan tapi ban Vespa Bapak Ibu.
Dadi Ora. terus. Nek mau isuk apa jenenge ngamar ning rumah sakit, Mas. Tapi berhubung ini tadi dicari sama tuan rumah, infus saya cepot sementara nanti dipasang lagi. Jane menungso apa ces-cesan. Ya. Tembang iki kebak tunjepan ya iki. Ya sesuk nganggo paku bumi, Nduk, Roso. Terus tunjep ning kene. Yo aja. Wis matur sepuntening Kang Kathah. Sepuntening Kang Kathah, lek wonten salah klentune nek mboten puas, nggih mugi-mugi benjing nanggap malih ya to, Mas? Heeh. Nanggap malih. Kalau jare larang lho. Padahal kena dicicil niki. Nikah niku kayaknya dicicil peng 3 Bapak Ibu. Isu awan bengi. Iya, maksudnya. Ndang lunas. Isu awan bengi. Oh alah yo yo. Yo alah. Ayo. Ayo ning ndi? Nyanyi no. Oke, nyanyi yo sing kuat to. Seragammu sarimbit to, Mas? Karo musisine. ragat dhewe ya kok kira. Dikira kok ning mbokmu ki ragat. Golang ndek iki genah mok ijoli nek ragame cacah. Masih tok kowe lho. Nah. Wis to nggih klambi apa panggapi ya gak tenan. Delokno aku ki nggih piyama nggih daster. Mbak kowe arep nggih piyama, piano. Tapi kita ayu kok ya. Ayu. Yes. Ya. Ayo Mas. Apa lagune kono? Sing aja dhuwur-dhuwur ya nok kok suaramu ndak anu. Oke, Cundamani. Iki lagu spesial buat kedua temanten. Heeh. Mas Alungga kowe ngentut klejingan. Rumah sana kan iki sapi ceng kowe. Ngeten iki lek petruk kula nek jan peh kaya musuh ndinge lambeku dikenani cemiti barang. Sri Tanjung. Wis ora tanjung-tanjungan. Kowe ndinge ning Nganjuk. Ning kene iki grup ketoprak nggih, keluargane. Grup ketoprak biasane lakone Suminten Edan. Oh, wis aku sing remuk neh. Kang Mas sapa? Karepmu Sido Panu. Sido Panu. Sapa? Anu Denmas Broto. Denmas Broto. Karepmu. Ndingi kowe lho. Denmas Broto. Ayo to. Denmas Broto. Artis kok. Denmas Broto. Kang Mas Broto. Lah apa to? Ngomongi lah apa to? Ayo to, ketoprakan kuwi lho. Kowe kelingono ndingi brosmu mancep ning lambeku. Aku serang gawe bros lho. Oh. Oh. Nyanyi Cundamani. Gak usah ketoprake bar. Lah nyapa? Raiku panas. Lah nyapa? Kena kaplok. Kok cek-cek rose iki lho. Yo ngalah. Iki loreng gregetnya maras malah. Tak pira wi? Magadir lagune. Ngene. Syukur. Cek. Ah. Oh, kena wisan kok. Ya Allah keringetmu lho, Nduk. Alah. Aku iki masih mau kamplengi ngono ya nyawang kowe ora tega lho kowe. Awakmu anget kok ndok, Nduk. Kok ndok. Kuwi lagune apa? Cundamani. Ah, Ngomongi teles kabeh sak lekek-lekekku barang lho ngene. proh. Ambunan. Cutik menah. Iki lho malah parahnya. Ben sehat, Nduk, ben sehat laler tok iki mah. Yo. Ya. Oh tangete, oh alah. Ya lek gak usah dicombor. Ini misen nang. Ngapunten ya Pak Ibu nggih, ngalem lah kalih kula nggih ngaten iki. Mau semburne tak kuwaplok, mau semburne tak kaplok iki banyu panas. Sapa sing arep mburne iki lho? Dingi ngombe mbok semburne. Kepala sebagai bapak yang baik iki panas sih, hei. Panas kancane ya. Iya. Mbok dilepekne no. Iya, kono. Nih. Sojak kakek, tangane kancane digrujuk. Mimise sayang, gak pareng disembur ya. Ngenai raiku melonyok. Ya wis tak tutupi sik. Ayo pahit ya, Ram. Kalau kenyih. Yo, Wis. Nah. Ya. Nah.
Gak, aku gak nerokne, aku nerokne. Piye kan? Doane kanggo Mas Alungga karo Mbak Mas Alungga Yesika. dengan Mbak Yesika wes ngono lho. Yo nah to masukku mbok diparing mungkar. Ya semoga langgeng. Pokok kuncinya harus saling mencintai, saling menyayangi, saling menghargai, saling membantu. Heeh. Kedua temanten. Iya. Iki kita enek pawiwahan malih mboten enten nggih? Apa? Oh, tak kira enek upacara liyane neh. Nah, Mosok ana upacara. gak enek. What? Suminten. Lemes Mas kan jaket mau randang-dang. Aku dhewe nyelmes ngene. Kene nyanyi kalau klemun kok umpane kok. Ngene, iki enek penggemar sampeyan atas nama Elsa penggemar Nah, aku Kak tahu Niken. aku mbek iki. Masa? Kuwi lho. Dari Sini, desa sini, tengah sini. alas Randu Blatung. Cah iki song ganong ya anggitmu. Iki ya. Iya. Elsa iki pas aku Nah, endi? ning gone apa? Pas ning Blora. Jambu. Dong Oh, jambu. dong jambu. Pas nderekke wayangan nggih. Wayangan adike iki nderek. Ngerti ya sampai goro-goro nunggoni Iki Mas. alah ndok. Cuwili iki. Lipenmu lah ya tipis era ngirit. Kuwi jane lipen apa juwet ta jane? Iya. Kelas berapa? Kaki apa? TK 0 kecil. Oh, namanya Mbak Sopo coba. Namanya siapa? Kesel to kan. Jenenge sapa, Bu? Jenenge, Bu? Elsa. Elsa. Mrene karo sapa? Ayah. Walah pakmu kaya tega mentoya ya. Cah sakmene. Latih mental. Kamu mau apa Elsa? Nyanyi apa joget? Nyanyi. Jajal ganong sik Ganong sik ya. Ganong Ganong sik ya. Engko diparingi karo Mbak Niken ya. Heeh, diparingi donga. Wong aku ki mau rene lho ya ora nggo apa-apa lho, Mas. Ya ampun Gur kan. sangu slamet tok aku ki mau rene budal rene. Alah lah. Bensine tuku 50.000 iki mau mobilan ora heng to. Walah artis kok kere. Yo, ganong dulu ya, Sa. Ya. Yo. Sandale dilepas Kak sandale. Plolong. Yo. Yo. Elsa. Diparingi dalan, Mas. Gurung. Nah. Ganti solae diganti. Oh, ya, Beka. Ya. Munyer. Ini. Yo, ini. Munyer. Hop. Ah. Eh. Kendu. Wis Mas Arsat. Detak tung. Salto iso enggak? Iso. Jajal salto sih. Duh, lah Woi, dit. ya. Yo, solase lagi salto. Ya. Yo. Salto lele. Ayo salto nih. Oh, iya. Iya. Salto ini sana. Yo, mas. Iki sik cilik lho, belungnya belum nom. Boh, Lemak plek ngene terus piye? aku ya iso longgitmu. Wes ra usah tak kalungi kabel ngono apa. Kowe malah Sik. Wes gak Cuma usah. iki bokongku teles kok, Mas. Bocah kembodepne iki lho. Sudah Delok Elsa. apa, Mas? Keceret ya mesti. Ndang. Oh, masa bar ngentuti sampean ndek mau terus ampas deh. Layak brang. Proh.
Ya, Elsa mau Nyanyi nyanyi ya? apa? Nyanyi ya. Nyanyi sama Nyanyi Mbak apa? Nika nyanyi apa? Bintang kecil. Alah, alah. Lagunya apa, Nduk? Ah, jebol. Jebol apa tuh, Nok? Saluran jebol. Jebol. Apa? Nulis ya, kok nulis ya, pucet enggak. Apa lagunya? Nyanyi nemu. Nemu. Emo. Nemu. Emo. TK 0 kecil loh iki yang gete. Ayo, emo. Ya guyu. Ya nyanyi ki Mike. Nanti kalau bar nyanyi minta sangu ning gone Mas Bambang ya. Nggih gagel kayak bingung kok nyangoni cah cilik wae. Mike karo wonge gedhe Mike kan. Nemu. Ayo Mas Ipan. Ayo Mas Mul. Kerja Mas kerja. Bah kat mau kok. Elsa nadanya seberapa? Nemu Kowe rasa ati-ati se. pasati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane. Loh mi gantikan aku Mas, ganti lagu mau kok nangis? Sing nangis iki nyapa kowe gerang nangis. Nyapa toh Mas? Lagunya apa liyane nemu? Walah. Kowe tanggung jawab. Mas Bambang Tanggung jawab lo kan nangis lo kan. gak ngapa-ngapa nih, Nyawang raiku paling. nyawang rangmu Mas. Nemu. Dia ora disangoni kok. Aja aku dhewe men iki nek. Ya, wis ngatur kepenak. Sangoni Mas, sangoni. Mah mundi yo. Ayah lho, ayah. Ya sangoni Ya. ya. Ya sangu ya. Ya. Ya sangu ya. Raketang selawe. Ya kan. Iki mbok menawa nganten pengen mundut Oh lagu. ya, Mbak Manten ada permintaan lagu apa? Mungkin mau naik ke atas monggo. Biar bisa didokumentasi dari GT. Ada permintaan lagu GT nopo? Ayo nanti pas aku pulang getun. Pak Jen. Dalah ibu, dalah nganten monggo minggah pepanggungan go. Damel dokumentasi nggih. Mangga. Live streamingnya pundi? GT tetap, GT Blora. Ayo monggo. Mbak Jessica, Mas Alungga beserta Bapak, monggo Bapak Yen. Ya disepati ya, mantene minggah panggungan. Bapak Yen Nuri, dalah Ibu Diartini matur minggah dalah pinanganten sarimbit. Monggo Bapak Yen, dalah Ibu, dalah nganten keluarga besar. Monggo Mbak Jess, Mbak Yes, Mas Alungga. Nah, sing sayang, sing rukun dua lolo. Oh, sekas nyantosani setya putya pangakase terangkara
Monggo Radi nengah mriki, Pak. Monggo Radi mriki. Monggo Pak Yen, nggih. Mriki tengah. Ya, pas. Ya, mengke tengah mriki. Ampun to mengke lek diatur jam santai mawon. Baris yang rapi ya, baris yang rapi. Siap. Gerak. Pimpinan saya ambil alih, semua masuk dalam basiran. Barisan. Siap. Gerak. Siap gerak, Bu. Siap gerak. Siap. Gerak. Kok ngelek gerak apa dilek? Masa ora krungu? Setengah lencang kanan ngono. Oh, ya. Kok ngelek gerak? Setengah lancang kanan. Lencang. Beda. Setengah lencang kanan, gerak. Lencang lho, Mas. Kowe to ngrogo gandosku. Sigar brak ya. Sigar brak. Siap gerak. Jare sigar brak. Ya. Siap brak. Ayo gendang ngetone dompete gerak. Waduh. Waduh. Oh, amplop. Waduh. Mboten. Endi pra? Alah, kari. Mas beto? Rasa munggah. Tamu. Wis sinden po rampok jane. Begal. Iso wis pun mboten usah. Niki namung guyonan lek tenanan nggih mboten napa-napa. Caidan. Yo. Niki nyuwun pangapunten nggih Pak. Amargi wau mboten saged hadir enjing wau. Amargi nggih wau tasih tenggene rumah sakit nika wau. Ning nggih alhamdulillah niki pun radi napa? Radi legrek, Pak. Radi mantun tapi nggih bar niki teng rumah sakit malih. Napa? Bayarane nggih penuh. Syukur. Lah kula penuh lho Pak, kula gobyos lho. Nganu. Ganti pindho lho kula Pak. Niki lho klambine ngene tok ya gagahe slawe to. Mboten usah penuh mboten napa-napa. Nah terus? Ikhlas. Lah aku wongmu iki Pasrah aku wisan. Mending dina iki rasa bayaran kabeh ya. polsek celak pundi mriki? Napa? Apa tunai sedaya? Derek kula. Syukur. Aku wis anak jenenge Bambang Balowo. Lunas. Kowe jongos oleh 20.000. Pak kula mboten dipotong lho, klambi kula pun teles keloro lho Pak, blangkon nggih salin kok. Delan keringetan ki lho Le. Tapi kan tas teko. Pak kula pun ganang lho Pak sak saltone wae. Lah kula wis entek kuaplek pira mau wisan. Wabyo pun mengke pikir kari mawon masalah budget sakniki teng mriki seneng-seneng riyen. Iki Mas Manten kalian Mbak Manten kalian jenengan sakeluarga Pak Zainuri mungkin wonten sing badhe minggah malih napa adike jenengan apa? Adike. Sampun apa badhe foto bareng-bareng? Ngene lho Pak maksudnya. Nah. Coro Mbak. Ya bocah iki kok manten aja Mbak permisi agak ke sana ngono lho basa. Iya Mbak permisi agak. Nah, Ibu. Melebar kita. HP-ne disade? Disade piye to Mas? Digadekne ae. Monggo dipun foto nggih GT. Itu ada kameranya itu. Pak mengke lek mboten kiat lambaikan tangan aja nggih. Kamera ada 3 nggih. Ada 3 lambaikan tangan. Aku mau ngangkat bendera putih loh Mas. Apa? Oh mau naik? Ya sini. Ya karo Pak D ini. Lah nyawang Kayak bebas. Sini. Pak D wis vaksin nak. Ini sayang. Alhamdulillah. Apa? Anu. Oh alah, pengen foto arun ikan ya nan. Malih Pak D, kelep Pak D. Cilik Pak D. Ya. Nyawang ke lo, ndok, Sing apik to Mas? Wah. Hahe. Oke. Mas Bambang rame lah. Gak, cuas burek. Sudah?
Sudah? Mungkin ada permintaan lagu nopo? Mbak Manten, Mas Manten, Ibu Zainuri, kalian Bapak Zainuri. Barang siapa nanti mau nyanyikan nama. dapat HP. Persembahkan buat panjenengan HP ini. Karena ini Mas. bukan Tertekan gitu loh. Wah. Iya tau modelmu. lagunya. Ben dibantu harus sinden-sinden ya. Ya, de cah loro ngadeg bareng. Ya, sampean kok dampingi tok. Sing nyanyi kok ben mereka berdua, oke? All artis ta? Urung, kok kalau artisnya jam 5 kan ya. Lah nyapa kabar maghrib ae pisan. Kancane kok ya cek neh, ayo. Nemen Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Semarem ya Mas ya. Marem banget. Apa Mak? Apa Apa, Pak? Mak? Apa Pak? Repot mau to Pak, Nama? kok sungkan lho. Nama Pak? Solole. Lagune apa? Oh, alo Oh, lo. alolo sayang. Alo lo ba wong mati ra iso obah. Yen obah ngeten. Bapaknya mau njaluk asolole to. Tapi bareng sing pripun Pak niku? Alo lo. Yang alolo. Kamu sak Yo, yang asolole. ya wis mergo saking kangene karo sampean lho, Nok. Apa? Ngopi mase. Kok ngopi mase, Bu? Ngopi mase diomongi ngopi mase malah kopi paste. Komputer kuwi. Komputer iki. Ngopi mase. Duit sampean. Oh, yang uti. Oke. Ngopi mase kalian alololo, kita dahulukan alololo dulu. Habis ini Eyang Putri nggih. Hari sih tak lu? Tuh. Apa? Lagunya tadi dari Mbah Yonnya tadi ngopi mase. Kowe ora kuat nggo dhuwit ngene iki. Tak gawane ya. Tapi minggu panggah totalan lho Mas. Terus tak hitung lagi mau. Piro ki mau? 2 juta maksudku. Dhewe. Nggowo ra padha. Sing karan ndek mau. Besok ngliwat. Besok ngliwat. Lagunya apa? Mana kok miskin? Kopi Mase ternyata belum garap. Apa? Jogja Istimewa. Oke. Aku siji. Bu, kopi susunya diganti Jogja Istimewa ya. Bauti. Bauti itu putih Bauti. Bauti Bo, pun. Bauti nyuwun lagu napa, Mbah? Ngopi Mase dereng saged digantos napa? Anu warungnya tutup, Bu. Mbak Bauti kersa minggah mungkin Mbak Bauti? Tak kasih tahu ya. Oh, mboten. Ini Oh, nggih. kemarin Mbak ini kan